Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Sebelum kita lanjutkan kaji kita buka surah Al-Baqarah 282. Di situ diterangkan tentang masalah hutang piutang. Utang piutang itu supaya dicatat kapan tempone, lek jatuh tempo ya apa, jaminane apa, ya kalau seperti tulis. Lah aja lali gawe saksi supaya apa suatu saat terjadi perselisihan iku ana saksi. Jadi itu ya. Baiklah kita lanjutkan. Kala ngucap sapa Abdullah bin Zubair. Jadi sama Zubair melok perang Jamal rumangsa nek ajal wis cedhak pesen nang gone Abdullah, aku diutang pirang-pirang saurana. Lek sampean gak kuat nyaur, njaluk tulung nang gone kekasihku. Abdullah gak paham sapa dimaksud kekasih niku. Yaiku Allah. Akhirnya begitu meninggal temenan, padahal Abdullah bin Zubair itu duduk pejabat, duduk petani, duduk peladang, duduk pedagang. Lah dihitung tenan utange pira wingi ku? Mi'atai alfin ya ngena. Pira? 2 juta? 200. Wara ditakoni, "Lah utange pira sih?" Jarene 100.000 ngene. Oh ya gak cukup gak nyaur utang. Abdullah jarine araita ka ingkanat alfa alfin wa mi'ataini alfin. Ya ana boleh utange. Alhamdulillah. Alfai alfin pira? 2.000, 2 juta. Wa mi'atai alfin lan 200.000. Jadi utangnya 2.200.000. Terus kala ngucap sapa Abdullah bin Zubair, wa kana ana sapa Zubair iku qadistaro, temen-temen tuku sapa Zubair al-ghabata ing tanah Ghabah. Dadi Zubair iku duwe tanah, dene tanah Ghabah. Oleh itu ku bisa ba'ina kelawan sabaina 70 mi'ata alfin 100 alfin 1000. Berarti pira? Sabaina wa mi'ata alfin 100.000 170.000. Ambil 3 anak buat ngajar. 3 anak. Ya wis, kono budala. Babaha mongko ngedol sapa Abdullah ing tanah Ghabah. Ngomongin ayat P pas itu ambil sate kebanan buri lakukan kita balen mana ya? Wa kana ana sapa Zubair qadistaro, teman-teman tuku sapa Zubair al-Ghabata ing tanah Ghabah bisa ba'ina lan 70 wa mi'ata alfin lan 100.000 170.000.
Faba'aha mongko ngedol ha ing tanah sapa Abdullah bin Zubair bi alfin kelawan 1000 pira 1 juta wasita mi'atin sita apa sita? Enam mi'atin atus alfin ewu pira 600 ewu dadi didol 2 juta bos di alfin 1 juta 600 ewu Sumakoma nuli ngadeg sapa Abdullah bin Zubair faqala mongko ngucap sapa Abdullah bin Zubair man sapane wong kana ka ana sapa wong lau kedhe wong ala Zubair ing atase Zubair apa sayun suwiji-wiji fayu'a pina ngene ya mongko supaya nyauri ingsun bil ghoba kelawan tanah ghoba dadi Abdullah bin Zubair anake sing termasuk ahli warise sapa sing duwe utak sing duwe sangkutan karo Pak Zubair rene tak sauri Fa'atahu mongko nekani hu ing Abdullah sapa sing teko Abdullah bin Ja'far Abdullah bin Ja'far wa kana ana sapa Abdullah bin Ja'far lahu maring Abdullah bin Ja'far ala Zubair ing atase Zubair iku arba'u mi'atin papat mi'ati alfin 100 alfin ewu 400 ewu dadi sapa mang Abdullah bin Ja'far duwe tanggo apa duwe piutang 400 ewu Faqala mangko misal sapa Abdullah bin Ja'far awas keliru Faqala mengucap sapa Abdullah bin Ja'far di Abdullah bin Zubair maring Abdullah insitum lamun karep sira kabeh tarak Tuhan ninggal sapa ingsun ing utang lakum kanggo sira kabeh nek sampeyan gelem wis tak bebasno utang iku gampangane ngomong ngono tarak Tuhan lakum Kala jasa patu lama boten kala mongko ngucap sapa Abdullah bin Ja'far fa in situm mongko lamun karo sira kabeh ja'atumuha dadake sira kabeh ing tangfi matu akhirun ing dalem kang akhir in akhartum lamun ngakhirake sira kabeh ya lek gak ono ya wis ditunda wis aku bagan terakhir ae wis saurane wae saurane dhisik aku kari-kari ae Pakala mongkong jasa watu lah gak pira utange wis tak sauri gak akhir-akhiran Kala ngucap sapa Abdullah bin Ja'far ya wis tak tau ngetok sira kabeh li kanggo ingsun bid'atan sak ketokan Kala ngucap sapa Abdullah laka kedue sira min hauna ila hauna teko kene sampe kono ya dadi tanah Ghoba dibagi-bagi ya wis Pak Ja'far sampean kanggo iki ya wates iki sampe wates iki
digawe nyauri utange Adwa bin Ja'far. Baba amang ngedal sapa Adwa minha saking tanah iku man. Faqadha mongko nyauri anhu saking tanah dainahu utange Jubair aufahu netepihu ing Adwa bin Ja'far wa baqiyalan karimin ya saking tanah Gobah arba'atu ashimin petang bagian wanis bin lan setengah. Jadi tanah Gobah digawe nyauri sapa Adwa bin Ja'far iku sik ana sisa petang bagian ditambah setengah. Faqadima mongko maju ala Muawiyah ing atase Muawiyah wa indaulan iku ing sandinge Amr ibnu Utsman, Amr bin Utsman wal Mungdir lan Mungdir. Jadi sapa wong sing nake Mungdir sapa? Amr bin Utsman karo Mungdir ibnu Zubair wa ibni Zam'ah lan ibni Zam'ah. Faqala mongko ngucap lahu maring Adwa sapa Muawiyah kambira kawimat ditetepi diregani apal Gobatu Gobah lah bergani piro tanah Gobah iku. Kolang jasa Adwa bin Zubair kullu sahmin tiap bagian bi mi'ati alfin. Mi'ati ku 100, alfin 1000. Ya wis sak bagian tak regani 100.000. Kolang jasa sapa Muawiyah kambira bagia karimin ya saking tanah Gobah. Kolang jasa sapa Adwa bin Zubair arba'atu asmin, arba'atu papat asmin bagian wanis bin lan setengah sik petang bagian setengah. Faqala mongko jasa Mungdir bin Zubair qad akhadtu teman-teman ngalap sapa ingsun minha saking tanah Gobah sahman sak bagian bimi'ati alfin 100. Ya wis aku sak bagian regane 100.000. Faqala maka ngucap sapa Amr ibnu Utsman qad akhadtu teman-teman ngalap ingsun minha saking tanah Gobah sahman sak bagian bimi'ati alfin kelawan 100.000. Dadi Mungdir bin Zubair ya wis aku njiko sak bagian regane 100.000. Amr bin Utsman ya ngono ya wis aku ngapik pisan sak bagian regane 100.000. Wa ka ngucap sapa Ibnu Zam'ah Zam'ah qad ahatu teman-teman ngalap ingsun zaman sak bagian bimi'ati alfin. Ya wis aku njiko sak bagian regane 100.000. Faqala mangko ngucap sapa Muawiyah man kambira bagi akarene minha saking tanah Gobah la sisa pira jare Muawiyah. Kolang jasa sapa Adwa bin Zubair sahbun wanis pun sak bagian karo setengah. Sahbun bagian wanis pun lan setengah samin
bagian, dadi sak bagian ditambah setengah. Kala ngucap sapa Muawiyah akhatu ngalap ingsun ing bagian bi khamsina wa mi'atin. Khamsina pira? Khamis? Pira? Khamsina 50 wa mi'atin lan 100 alfin. Ya wis tak jiko 150.000. Jarene Mu'ab ya. Kala jasawad bin Zubair Faba alan ngedol sapa Abdullah bin Ja'far nasibau bagiane Abdullah bin Ja'far. Abdullah bin Ja'far mangkane dibayar utange. Terus didol bagiane mang min Muawiyah saking Muawiyah bisitu kelawan 6 mi'ata alfin atus alfin ewu 600 ewu bagiane sapa mang Abdullah bin Ja'far didol nanggone Muawiyah dituku rega 600.000. Falamma faragha semangsane rampung sapa Ibnu Jubair Abdullah bin Jubair min qadair daini saking nyauri utange Zubair. Kala ngucap sapa Banu Zubair anak-anake Pak Zubair Akasim sampean ngedum bainana antarane kita mirasana warisan bagian warisane kita. Dadi sawang Zubair iku nduwe anak pira? Anak lanang 9, anak wedok 9, bojone 4. Anak-anake endi kene bagianku? Kala ngucap sapa Abdullah bin Zubair, lah gak wawai demi awala akasimu orang ngedum ingsun bainakum antarane sira kabeh hatta anati sehingga undang-undang ingsun bil mausimi kelawan musim haji arba'a sinin 4 tahun. Ndak anak-anak iki gak ganti kene warisanku bagianku ndi? Sik jarene ada bin Zubair. Gak tak dum sik. Sik tak umumno nggone haji sampai petang tahun musim haji kan akeh wong nang Mekah nang wong sing kumpul. Diumumno sapa sing duwe sangkutan karo Pak Zubair rene. Sampai petang tahun diumumno. Baru mari ngono didum dadi benar-benar bersih wis gak sangkutan utang. Ndi Mang? Alaile man wong kana ana lawe kedue wong ala Zubair ing atase Zubair apa dainun utang falyaktina mungko supaya teka sapa ing ingsun. Falana kadhi mongko nyauri ingsun ing utang. Akeh dumono sampai petang tahun sapa sing disangkutan karo Pak Zubair mrene hubungan karo aku. Waja'ala mongko dadekake sapa Abdullah bin Zubair kula sanatin saben-saben tahun yunati undang-undang umumno bil mausimi ing dalam musim haji. Falamma kamado semangsane wis kliwat arba'u sinin 4 tahun. Kosama apa kosama ngedum sapa Abdullah bin Zubair baina antarane wong akeh antarane anak-anake pun didum kabeh
Wada fa'alan nyerahake asulusa sepertelu. Sepertelune kan wis apa? Diwasiakno karo Pak Jubair sepertelune kena anakmu ya. Sepertelune sepertelu. Wa kana ana li Zubair kedue Zubair iku arbaun ismatin papat pira-pira wadon. Dadi Pak Zubair iku duwe bojo papat. Fa'asoba mongko oleh sapa kulam ra'atin saben-saben wong wedok alfan alfin. Alfin pira? Sak juta. Alfin iku 1000. Wa mi'atai alfin lan 200.000. Dadi oleh 1.200.000. Dadi bojo papat iku oleh bagian sakmono. Padahal bagiane bojo iku pira? Seperdelapan. Eling enggak? Waris. Nek sampean duwe anak, bojomu oleh bagian 1/8. Lah 1/8 dibagi wong papat, ora kok masing-masing 1/8. Lek sampean gak duwe anak, bojo sampean oleh bagian 1/4. Lah mergo duwe anak, sampean oleh bagian bojone oleh bagian 1/8. Lah iki 1/8 iku pira mang 1.200.000. Fajumi amangka dikumpulake malau bondone Zubair iku khamsuna alfa alfin. Khamsina padha pira khamsuna 50 alfa alfin 50 pira 50 juta. Wa mi'atai alfin lan 200.000. Dadi 50 juta 200.000 iku bondone Jubair. Dadi sakwise nyaur utang sik ana sisa sak mono iku mang kumpulane. Dadi iku ya masalah utang piutang sebab iku amanah kudu disauri. Lah masalah utang piutang supaya catat sesuai karo perintah Al-Baqarah ayat 282. Tadi kudu ana sekretarisi. Ya. Sekian kaji kita, semoga memberikan kebahagiaan bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, amma faqina fiddin, al-faqina fiddin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.